iki getih. Ora ngarah pemuda bali urip. Nek kowe seneng karo pemuda sengsara uripmu besok. Mulai karo aku tak golekno cah ganteng, bandane akeh, donyane akeh. Ayo. Ayo mulai. Betul. Anake wong edan. Dijak mulai malam mlayu. Betul. Betul. Kowe tak kandhani tumbak guntur geni iki nek nggo nambani cah semaput ben mandi sing ning sisahe kene meneng aja ngomong. Datuk omong. Tak tambrane meneng. Yo Pak nek yo aku tak gak bekan. Meneng. Iya. Tumbak guntur geni aku njaluk dina puasa anakku untuk tangga ger. Eleng mbok le. Eleng mbok kirane anak aku wedak yo le. Nek kowe ra ana terus mbok melok sapa. Eleng mbok yo le. Le. Piye Pak ne? Iya piye tak idoni ki kok. Kowe mang tak kandhani tumbak tak nggo nambani kowe tak kongkon meneng. Loh, aku ki mang ngomong. Gak jeplak tok. Malah yo aku kok lali. Yo. Baleni Pak ne. Baleni tak empet aku nak kudu apa. Meneng. Yo. Bulan baleni ae. Tangga teko loro tangga teko loro. Yo, lontong inung ra karuan kok. Lontong isih inung yo com tangi yo com. Kemudot. Tangi ale-ale iki piye le pane? Pane yo. Piye le Pakne? Pane kok ora obah. Ancene kowe iki ceriwes. Lah apa? Yo lagi badhe kandhani sing ngandhani cangkeme lagi meneng kok lali. Sesuk priksa ben gak lalinan. Lah yo ngene kok yo wong kok ngene lalinan yo wis. Yo Pakne yo tak meneng ae baleni. Tambani. Wong kok lalinan. Iya. Ini yo ngono urung katokan yo kondo wis katokan. Kok lali ora ora kowe iku. Lah yo anjen Ini gara-gara kowe kakean ngomong buah kuntur geni dadi ora mandi. ora mandi terus piye iki Pakne aku gak kelangan. Yo enggak tambani kowe. Alah, kok malah kok nambani aku ki ndek tombo apa sampean iku iso. Ancene tambane sing gawa kowe. Heh? Takok wong tuwa-tuwa iki. Tangga kuno, tangga Jawa. Wong iki ngono anak, mbiyen sing lairno kowe. Cah semaput iku padha karo lali dalane. Iya. Dohno dalane. Heh? Dalane ora ana raga nom. Heh?
tambani kok dalane iki, Pak. Iya, jono dalane, lali dalane iki. Tenang. Yang lodo. Ya. Kelak ketemu. Aku takut lah yompet ya, Le. Nah, Heh. nah. Ora obah, Pak nih. Ah, Alah. Mari yo, Le, mari yo, Le. Iki tambah mari yo, Le. Piye iki, Pak nih kok ora piye-piye ora obah ora lah iki piye? lah kowe ngerogoh ora tenanan kok. Wes kok, Pak nih. Kowe opo? Cek karo kowe aku. Heh? Heh? Wong kok Kodo. wes yo. Urung kok iso. Lagi tak delok tok. Ah, Awas. Ora takut kadang aja. Kok iso? Piye Pak nih? Sampeyan ku ngantek jebrol kabeh. eh, Heh? sing jebrol apane? Wis ndang tambah tanam. Dalanem iki lho, Dok. Ih, dalanem, Dok. Dalanem. Dalanem, Dok. Ah. Dono piye? Rene, lho. Iki lho dalanem rene, Dok. Kok iso? Obah ya Pak nih. Kok mandi? Oh, iya. Ambune apa kabeh kok mandi ya Pak nih? Bapak, Iya. Simbok, Iya. mendut. Simbok. Lu kok ora isen karo mendut rep apa? Piye, jare tak buang. Buang kono. Berapa? Jare tak buang ning pentongan kono. Lu kok ora isen karo mendut rep apa? Alah, Sampai pentongan maca Inggris ae. saking senengku ya Pak nih, anak murid aku lali malah njaluk gendong. Patone kok penting kaya kijang. Pencurut ae. Alah yo. Bapak kok Simbok. Iya ngono. Telah mendut. Saya mencolok kok sampean ancangannya. Malah seneng aku seneng kok Pak nih, seneng anakku wis urip neh. Alhamdulillah. Kenapa to mbok sampean iki kok malah kowe iki Kowe ora roh kok, Le. Lha kenapa to, Pak? Nang sithik aku kelangan kowe kok iso. Kene iki jantunge ciblok separo. Gara-gara kowe letak orang tekan iki. Lho, iki mau malah Pak. ora apa-apa. Walah. Iki mau sing kowe bapakmu tenan. Dikeprok bapak. Gara-gara ngejak lunga kowe. Ngajani aku, Nduk. Sing Wis gelem melok anakku. Purun Pak Le. Urip rekoso. Boten Aja balekno. Mungkin bapake nesu, Pak. Bapake ngamuk, tuwa musa tuwa. Sampean wani. Liyane piye? Eh! Jagel, arep apa? Arep apa? Kowe arep apa? Bapak! Pak! Pak Simbok lho, Pak. Kudu nerak sungkal ngene. Ayo. Kang iki piye Kang? Wis salah. Aja ngono, Bapak. Ya aja mangkel wong. Mateni wong. Lah kok atine malah mbok tongno ngene kok. Lah aku kaget geblok ngene Pak nih. Lho kok apik kelakuan? Apa? Ngene iki le mulang anak. Lah kene. Lho. Anak diulang utawa dikandani kon nglakoni tumindak sing apik. Iki urung mesti. Bocah tumindake apik. Anak-anake dajane nyolong ngene iki. Lah kene. Elek sing kandha sapa? Lho nyolong sing dicolong gelem. Omonganmu. Kowe dicolong kemudian tidak minggat gelem ta ora, Nduk? Purun Pak Le. Piye? Tulah matamu.
wedok gatelen kowe. Ya. Ngene. Perkara iki ben ora dadi rame. Mendut gawa rene tak jake mulih karo mbokne. Gawa wong anakmu. Ayo. Ana apa menciring? Kowe iso gawa balik mendut. Neng aku duwe sayembara. Piye? Kowe kuat nadai tumbak Kiai Guntur Geni. Kowe iso gawa balik mendut. Bintu stres edan kowe. Mendut iki anake sapa? Anam. Lho nek mendut kowe kandha anakku. Lumrahe sing sayembara ora aku. Lho kok kowe iki ora sertuli. Piye? Piye? Wani dadi mendut untuk tak jak mulih. Nek aku kuat nadai ampuhe tumbak Guntur Geni. Wis tak niati tak kajati. Timbang anakku dadi bojone anake wong melarat. Ya, kedua aku jengkelan dadi batang. Manti omonganmu dhewe. Ayo. Dadi tangi kowe. Pak, apa? Badir gosok mati, Pak. Matilah. Urip cangkeme mlebeki wong Raga. Apa nek sampean kena perkara terus piye, Pak? Ben. Wosok ning jero kuman perkara mateni wong tak tanggunge timbang dadi wong melarat dadi nyek-nyekane wong sugih. Aja domane-manu. Wonten kajenge Kakang Patih penjaringan. Kene-kene kurungan kajenge, Pak. Kene-kene Kakang. Waduh. Yen ora keluput saka pandulku, iki penggede Juanalan, Ki Jiwana. Nggih, Ndara Kanjeng. Kok yo padha tawang-tawang tangis, padha sesenggukan. Iki ana wahanan apa ing desa Juanalan? Raga Wangsa Pejah. Penggede Raga. Banjur lara-larai kebimongko kae kakangmu ya sedulur kulana. Ingkang mejahi kula, kowe sing gawe pepati ana ing Juwana. Leres. Ki Jiwana. Yen ngono sing dadi bupati pati Wasis Jayakusuma apa kowe? Panjenengan dalem, Ndara. Kowe wis wani nglangkai wewenang sarta panguasane Adipati-pati Wasis Jayakusuma. Kowe lho. Mula kang saka kuwi sesuk Surya Mapak karangan kowe bakal tak patrapi Pidonopati. Aduh, Ndara. Kepareng panjenengan paring pangenteng-enteng dumateng kula. Kula tasih kepengin urip momong kalian bojo lan anak kula, Ndara. Kowe nyuwun pangenteng-enteng kalamun to. Kowe sih ngeman anak lan bojo. Ya, Ki Jiwana bakal tak pinanggani. Panyuwun nanging siji syarat-saranan yen to bisa maluyakake to nguripake Ki Raga Wangsa bakal tak sepuro kabeh dosa lan kaluputan. Raga Wangsa gesang malih, Ndara. Raga Wangsa bisa waluya temah jati. Urip menika dawuh, Ndara. Awas. Janji tak tambani urip kok ijen melepuk, tak idak rongkongan. Lan diane Kiai Guntur Geni tabrak.
yen aku ngrasakake Biro wong Kula Ndara bocah wis padha senenge. Banjur apa dasarmu nganti kowe tumindak lan ngati kowe kedadian kaya ngene? dasare jiwa nala tiyang mlarat. Jiwa nala tiyang mlarat. Ya, banjur Monggo kula tiyang sugih nek klamar teng omah kula tampa mesti dadi besan kula. bener. Nek dadi besan kula mergo mriku marat kula sugih mesti nguleri donya kula. Ragawang Kula sampeyan kuwi pini sepuh wong tuwa. Kudune ora duwe pakat tindak laku sing kaya ngono. Bocah wis padha senenge, wong tuwa jurung karepe anak. niku ra nek tiyang umum. Ya. Lah yen Niku ra nek tiyang umum. bener wong umum. Lah nggih. Lah yen kowe Lah kula niki wong boten umum e. angel wong kaya kowe kuwi angel. Nggih. Dituturno tetep angel. Ngoten niku Ndara. Wong kula niku niate apik, mara apik-apik nglamar. Terus walesane kok elek. Kula nggih saged elek. Kula ngajani anak kula kemuda nyolong mendut. Saling kelampahan mendut dijak minggat kalih anak kula teng dalan ketemu kula dioyak raga wangsa. Ketemu karepe njaluk mendut. Kula boten entuk, piyambake meksa. Telasane kula sayembara menawi raga wangsa kiat nadai tumbak Kiai Guntur Geni saged beto wangsul mendut. Piyambake nekat kula jojoh Kiai Guntur Geni lajeng piyambakipun letak niku wau. Laras Ki Jiwanala, panjenenganku mundhut pirsa. Apa pancen sayembara kuwi mung mligi kanggo raga wangsa? Apa lumeber marang sapa wae bisa ngleboni giri patembayamu? pun sisan damel Ndara. Sayembara menika mboten mligi kangge raga wangsa. Dumateng sinten kemawon ingkang kiat nadai tumbak Kiai Guntur Geni kukupane boyong mendut. Yen ngono, aku dhewe sing bakal mupugi patembayamu. Waduh, ampun, Ndara, ampun, kula wedi kecalan sesembahan keranten tumbak Kiai Guntur Geni menika tumbak ampuh, Ndara. Ki Jiwanala aku mangerteni. Guna katiasane guna kasektene tumbak Guntur Geni. Tuladane Dipati Pathak Warak ana ing Kadipaten Mandalika. Kainjil babah depani lemah. Ketrajang tumbak Guntur Geni. Adipati Buntar, Adipati Malingkopo. Uga jengkelang dadi batang. Merga ketaman tumbak Guntur Geni. Nanging Jiwanala Dipati Wasis Jayakusuma dede Dipati Pathak Warak. Dipati Wasis Jayakusuma dede Adipati Malingkopo. Kang kuwi aku wis sababta ing diri siaga ing gati. Kalamun namani piadelmu Kiai Guntur Geni. Katuran sumadyo Ndara Kanjeng. Pangis.
ateges Kanjeng Wasis ingkang saged mupu sayembara pramila sayembara rampung sakmenika. Kakang Patih Penjaringan Paring dawuh. ndika beto kondur tumbak guntur geni sepisan ing ngangka kalih mendut ndika boyong wonten ing Kadipaten Sendika dawuh Kanjeng. tumbak guntur geni kesaktian Kadipaten ora kecas ora kecas Nganti aku pisah karo Mendut iki gara-gara sampean, Pak. Menawa sampean ora gawe sayembara sing kaya ngono, sing ora aku pisah karo Mendut. Iki sing salah sampean, Pak. Aku bapak malah mau sentak-sentak. Mendut, Pak. Ngono. Iya, Cong. Anjene wong tuwa iku panjenengane salah kok. Kaya kendi kebet kecangking kotong kecangking iki wong tuwa. Nek bapak kaya aku, bapak melarat, ora tau man bener. Nek bapak sugih ora iso salah. Bapak salah. Nanging sak salah-salahe bapak, ijeh ana wong sing luwih salah. Sinten, Pak? Lha wong sing sirahe kaya uncal. Lho menungso kok kaya kowe, Kang. Kowe sugih bandam akeh. Duwe anak digawa bupati, siram yo ngepang. Lho, lha ngene ora manas ati. Lho. Ngenyek wong kowe ngenyek. Ya, tutupno. Meng perkara iki kok nganti anakku kendhat gara-gara Mendut. Aku kelangan anak siji sing tak tutur ora sapa-sapa. Kowe. Omong ngene iki. Woco, ya gerem kowe. Ajak. Dikala-kalai kok arep mencet budak jejeg sirah. Dadi ana kaya ngene iki kowe nyalahno aku. Ya sapa? Nganggep aku wong kedonyan. Rumangsa ta ora? Nganggep aku wong edan bondo. Kok takok mergo kowe durung ngerti. Apa? Upama kowe ngerti durung karuan kowe nyalahno aku. Tak kandhani. Sak tenane Mendut iki dudu anakku dhewe. Mendut iki dudu anakku dhewe. Senajan bojoku lemu, iki ora iso duwe anak. Cara sapine bojoku majer. Bojo lo iki piye? Bapak. Kakas geringen bojo lo. Mendut iki dudu anakku dhewe nanging anak paringane Kanjeng Panembahan Senopati Ngaloga Mataram. Nalika Mendut iki cilik, Mendut dipasrahno karo aku digendong mbokne. Kanjeng Panembahan ngendika, Ragawangsa, kowe tak paringi anak wedok jenenge Mendut. Eling-eling, besok nek ana gedene Mendut,
Aja nganti entuk dipek bojo karo calanan sing seneng mendut. Gedene mendut tak kersakno mlebu minangka garwa selir. Cara wong desa diwayuh. Delalah gedene mendut disenengi anakmu kemuda. Kowe nglamar ing omahku ora tak tampa. Kowe ajan-ajan elek nyolong mendut. Lakon mendut dicolong kemuda mergo aku rumangsa kelangan tak goleki. Ketemu ana kowe. Mendut tak jaluk arep tak jak mulih, kowe rantuk. Kowe nganakno sayembara. Mendut tak jak mulih, nek aku kuat nadai ampuhe tumbak guntur geni. Cethok aku ora kuat. Dilalah sayembaramu kepireng kanjenge Wasis. Kanjenge Wasis pupu sayembaramu nadai ampuhe tumbak guntur geni. Kanjenge Wasis kok jojoh tumbak guntur geni pingget ae ora. Jojoh tumbak guntur geni ora tegas. Saiki sing bisa mupu sayembara kanjenge Wasis mendut diboyong ning pati. Iki sing cilaka. Ana apa? Lho ana apa? Ana apa? Mendut diboyong ning pati. Nek Kanjeng Panembahan mireng, pati tetep geger. Mangkat nek iki wong apik. Jebule kowe dapan kemeren jam ki sreng. Kowe nek ana gegere pati karo mentara mati gletak ora ninggal bondo donya. Lah aku donyaku akeh. Duit kowe 48 kilo setengah. Tinggo royokan wong iki. Loro nak ngono kok lagi saiki lem dongeng. Lah kudune. Kadung jejer lagi dongeng ora joget sore man dongeng. Dadi ana ngene iki aku apike kudu dongeng kawit sore. Kadung geger Lho lagi. kuwi iki ketua kok goblok. Nek aku dongeng kawit sore ketoprak ora tekan saiki wah ketua. Kang, piye? Apa ngurung suwe ayo ning pati karo aku. Apa? Jaluk mendut. Sajake le medhu. Ayo. Mendut diboyong kok kene. Karo kanjenge Wasis iki ra wedong. Sisip lembire nadai sayembara tumbak guntur geni. Mati. Wis ngene ae nek ora percaya. Gegere pati karo Mataram aja lunga ka desa Jiwanalan. Aja lunga ka desa Jiwanalan. Mbokne, Piye Pak Ne? aja nganti kowe karo aku kecipretan geteh. Gegere pati karo Mataram. Lah terus ning Minggat ning ndi Pak Ne? ning randu guting. Apa itu? Tak gawekno omah. Kowe dadi bos PK. Ah, lah wong wis tuwa kok PK. Aku melok bojoku dadekno ngene iki. Piye? Bojoku dadekno. Bojon. Dadekno ngene mang lho. Alah sing nganggo sapa? Sakene melok Kang. Piye? Melok yo ngene iki paitane wong luaran. Nunut. Ame lunga ora ndek umbalan yo nunut. Wis aja lunga, aja gelem delok ayo. Bisa ayo. Ayo Pak Ne. Sing jenenge jodoh iku ibarate pesti, Cung. Mbok oyak kaya apa nek ora jodoh ora ketemu. Wis ikhlasno. Golek cawe dok liyane mendut darai jehono le dodong. Pak. Mendut sing tak senengi aku pengen urip karo mendut yo, Pak. Mendut iku ana apa? Aku ora kelakon urip karo mendut wis becik aku mati. Eh! Pak. Aja mau ngono. Liyane mendut ora. Mboten, Pak. Bacot to, wong iki lakonem kok. Anjene kowe cah lanang. Nek anjen seneng mendut, upama beneri critane raga wangsa gara-gara mendut ning pati, kepiring Mataram iso-iso rebutan mendut kaboyong ning Mataram kowe saya adoh karo mendut. Nek anjen kowe seneng mendut tenan wong kowe cah lanang, syaraté kowe minggat lunga ka omah pisah karo bapak karo mbok, minggat ning Mataram.
kowe engko ngenger ning gone krandahe Bapak Rondo Singo Barong. Kae Rondo Golo, kowe ngenger nunut urip ben ora ketara capati, kowe ngingu jago adu jago. Kowe nyamar aja nganggo jeneng Kemudo, nganggo jeneng Prana Citra. Ajar syarat apa bisa sibuk bapak. Kowe tak jaluk kok. Dungane sampean kelakon aku bisa ketemu karo tetep urip karo Mendut kok. Menawa kelakon mengko aku bisa ketemu karo Mendut. Aja bisa tak karo. Nanging menawa yen suwe aku ora bali. Anggepun aku mati kok. Kabeh tau. Malah kok ngono kabeh banget. Anak lunga gak pengen anakne. Wong wis tuwa gak kelar dhewe anak kok. Syukur. Omongane wong bingung. Ngene, mbokmu. Ora ana donga mandi, dongane wong sak donya. Nek ora dongane wong tuwa wedok, ndongakno akak. Ayo mulih ndongakno anak dibancaki ben